Suketan Inggri kalengkai beriketan sapi nakir rahayu kali saking sapi kolong. Titipan sini pun saking keluarga besar Nyuwijaya Putra. Ngaturaken pasugatan seni tari kudoke bangsa kebaran kang dipunaturaken dening para putra saking paguyuban. Ana mung saged ngaturaken sedulur pinarak ingkang sekeca sugeng Amir Sani sumangga. Waraga Nyuwijaya Putra. Taning risang putra Wijilo tening sasana papan pagelaran agung katingal jukat terkinas terampil cinom tersaking mandrawa bidaning manuk sikap tangkang lakyo berwala lengur sang legenda dasar Indonesia. Para putra pandhap wonten ing sasana Wati Pusaka sigra jumangkah menyang papan pagelaran jauh batik jumalor batik balebyar cinandra saking mandra kadya lintang bima sekti Nyuwijaya Putra. Oh.
Yung Jaya Putra. Hei-ha! Kakak Peter sosok berjojo. Orang tedas tapak peluning pandi sisa ning berindu. Telah konek koto waraneng poro putro saking parpaku. Yung Jaya Putra. Cirondro saking mandro wopin dating satir lisan puro kekasih Raden Aryo Setiaki Bapayan Bayat lagi. Oi!
Bateng para rawa kakung semono putri punika candranipun para kathah putri kang sampun Bapak Antir wonten rasanipun panjenengan sami ingkang anggambaraken prajurit anjakipun wis paringipun warja kediri prajuritipun Sang Prabu Lembu Amisin ingkang dipunaturaken dening para putra saking keluarga besar Nyuwijaya putra Ewang Sono para tamtama waraga Nyuwijaya putra Lumaksana ing baris siap, siap. Bye.
Tak tulis rasa kangen.
sambahing poro kanyang putro lumambakan tinggal kaloya pindo kacang kang ilangan serapi thank you.
Thank you.
Wijaya.